Sugeng pinanggih malih kalian Bu Indang ing pelajaran basa Jawa kelas 6. Saiki awake dhewe arep sinau babagan geguritan. Ing wektu iki ana 3 geguritan kang isa disimak. Ayo dimirengake, disimak lan dipraktekake nganggo gladhen. Ayo bareng-bareng awake dhewe belajar sinau geguritan iki. Geguritan kaping sepisan. Ketiga dawa dening Anggara Kasih. Esuk iki katon kabeh padha kemrungsung. Sunaring Bagaskara krasa sumelet ben wae isih isuk. Hawa panas dadi lantare banjire keringet. Esuk iki kaya-kaya mbun ora rila mudhun tumiba. Lemah-lemah garing lan nela. Bledug ngampak-ampak sadengah papan. Tetanduran katon alum malah ana kang wis garing. Kali-kali padha asat. Tok, umbul lan sumber-sumber padha aras-arasen ngetokake banyu. Sato kewan lan ingon-ingon lesu amarga ngorong. Esuk iki ing TV lan internet diwartakake. Bakale teka ketiga dawa. El Nino bakale nyerang jagat raya. Gawe hawa panas lan ketiga sansaya dawa. Esuk iki ibuku weling. Bapakku paring pepeling. Ngirita anggone nganggo banyu. Aja lali nutup kran yen wis rampung dienggo. Aja buang-buang banyu tanpa perlu. Apa meneh kekecek kang ora pekoleh. Elinga marang sanak kadang kang kekurangan toya. Esuk iki aku ajar kawicaksanan. Aku kudu ngurmati lan nglestarekake ibu bumi kang saben dina nguripi utamane anggone nyediani banyu. Geguritan kaping 2. Bumi Endah dening Anggara Kasih. Ing impenku aku ana sadengah papan kang asri. Atiku kayungyun ing endahing sesawangan. Banyu mili kang bening. Iwak-iwak lelangen kanthi bunga. Oceh-ocehan rame sumringah. Ing tawang kebak abiyoring lintang. Nambah asrining rerengganing bumi. Nanging ing kanyatan urip beda banget kaya sing ana ing impen. Atiku angluh lan kuciwa. Nyawang wit-witan padha ditegur. Hawa panas sumebar ing sadonya. Mangsa sing teka ora isa kinira. Akeh lelara anyar sing angel oleh tamba. Sunaring Bagaskara sumelet tanpa isa diendani. Sato iwen akeh kang padha diburu, ditembak lan nemahi tiwas. Iwak-iwak wis ngemoi urip ing kali. Amarga kaline reget dening polusi. Duh Jawata ingkang rengkuh bumi kawula.
paringa pepeling dumateng kawula. Sun badhe tansah miturut dumateng kersa lan dawuh dalem kangge ngrumat bumi saking bebaya supados bumi tetep lestari. Mugi sampeyan dalem kersa ngelilani panyuwun kawula. Geguritan kaping 3. Banjir bandang dening Anggara Kasih. Sumedhot rasaning atiku, trenyuh nyawang kahanan saka prastawa ing televisi lan internet. Ana prastawa ing tanah Aceh lan Sumatera. Banjir taun iki pancen ngedapi-dapi tan kena kapenggat. Ora mung banyu kang linuber milih banter, gesik, krikil, watu uga melu kentir. Malah tugelan-tugelan pang lan kayu uga melu kentir. Sapa wae kang kesasak banjir mesti nemahi cilaka, apes lan uga bisa tiwas. Barang lan nyawa melu dadi korban, nambahi sedih ing pangrasa. Duh Pangeran, paringa sih kawelasan dalem dumateng kawula. Papa Sudra tinepi saking iman lan kawicaksanan, katutup dening kasrakahan. Kawula sanget anggenipun keduwung, boten wantun malih-malih, negor wit-witan tanpa petang. Boten badhe mbuang larahan sadengah papan. Mugi ing tembe bumi saged lestari.